Oh, alah wong kon mbleh pitik yo ora nek lanangan blas to ya. Nek ora ya wonge ngarit. Pater, Ngopo to, Nit? tolong sih blane pitik. Dilit lho, ngomahku ora nek lanangan. Lah nek ndi lho bojomu ki? Alah, wis to gendang sing enek-enek to. Sinten nolong sik? Blot nguyuh aku kok. Alah, kon mbleh ngene kok. Sing nguyuh lah sing kakek bengek. Wis menawa tek-tek. Pater geno to, Pater? Sik to, Nit. Kowe ngopo, Pak Der? Enggak nyongko aku, Pak Der. Loh, piye to iki wong iki? Kuwi delokno. Ngopo lho kayak gini? Kowe ngawini pitik ya, Pak Der ya? Kok iso Enggak nyongko aku. Ngawur tuh cak iki. kok iso ngawini pitik piye to cah iki? Heh, Rah. Rah. Mbak, Mbak nih. Mbak. Kurang ora lagi iki. Apa sih, Ro? Mbak tak kandani, Mbak. Ya Allah, Mbak. Mbak nyongko aku, Mbak, karo Pak Der. Kok jadi mau penemenan, Pak Der ki lho, ya Allah. Kowe ki ngomong sing beneran apa? Pak Der ki ngene-ngene. Ngene-ngene ngopo? Ngene-ngene ngomane buri kamu nang kandang wedhus ngene-ngene. Ngene-ngene kowe ki nek ngomong sing bener lho, ora ngopo lho, ora? Ngawini pitik. Sing tenan dicekali nunit. Ngerti gak? Cekli nunit ya, Ek. Nunit. Iya, kayak dono kayak. Ambil lak sileting tak iki lho. Balik. Ngawini pitik kowe. Loh, matamu ki ngawini pitik. Ya, bukan kan ada percaya. Sini, sini. Iki gak percaya to, Nik. Alah, kok iki? Tak jelasne lho. Alah, butuh penjelasan. Percaya lho iki. Nik, Kurang ajar iki. kok aneh-aneh iki. Tenan aku ora ngapusi aku kok percaya menmu naro lho iki. Kesempatanku iki. Siar ini men kabeh ngerti kelakuannya Pak Der ya. Gila nih kelakuannya Pak Der iki. Woi, Pak Der ngawini pitik. Woi, ngapa Pak Der ngawini pitik? Woi, Pak Der ngawini pitik. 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 Saudara-saudara, tolong dengarkan. Pak Der telah ngawini pitik. Dicekali karo nunit. Sekali lagi. Pak Der ngawini pitik. Dicekali nunit. Sepisan meneh. Saudara-saudara, dengerin saya. Pak Der ngawini pitik. Dicekali nunit.